selain awake dhewe sing ditekakne sak rombongan duwe Jolaras Indonesia, jane Mbah Yitno uga nekakne bintang tamu sing saka Jakarta. Oh, iki sing lagi joget. Heeh. Sapa? Inilah dia Mas Primus. Primus ki Priamung Setugel. Matur nuwun Pak. Dalang matur nuwun Mak Cangik Mbak Limbuk. Matur nuwun wis awet mau wis dilokke. Dilokke piye? Iki ya nekake pengocok perut. Cara kasare jenengan ngelokke kula cacing kok. Lah pengocok perut yo. Iya. Nggih matur nuwun. Tegese iki pengocok perut ki wong sing iso guyokne wong liya ngono lho. Pelawak ngono lho. Allah pelawak ki yen gedhe dhuwur. Heeh. Wih pelawak wong Setugel pelawak. Lah terus peluwak niku kok. Dudu luwak garangan. Lah sami mawon. Iya. Nggih alhamdulillah Nggih. Macange Mbak Limbuk. Nggih. Pinanggih malih. Heeh. Wah, dangu mboten pinanggih. Lah iya setahun pisan kok kene. Mboten kali jenengan no. Ketoke suwibat mboten ngejob kula. Apa iya ta? Nggih, Pirang sasi. 2 tahun ya ne. Cengelmu bos. Lah kowe saiki karo penyanyi terus kok duitmu. Nggih mboten, nggih mboten. Ndek bar karo suye jare. Nika to nggih, nggih. iya. Nggih mboten usah diteruske, kok Iya. malah dadi tekan ngendi-endi. Heeh. Dadi prahara rumah tanggane wong. Ha rene wis ping pindho ya Mas Uncek ya. Ping kalih. Jek apa, Pak? Tesih, Karo Mbah Yitno jek apa? tesih yayine sing wah ora nom-nom. Ora nom-nom piye to? Ajek sepuh terus lho. Kowe ambak kok panjenengane iki wis sepuh ning semangate emoh kalah karo sing nom-nom. Nggih jiwane jiwa muda. Jiwa muda, semangate membara. Nah nggih niki perlu dicontohi kados Mbah Lurah menika. Heeh. Wah anggaran kon dhuwur kurang wani tombok. Iya. Senajan to ya adol bengkok. Ora wong panenane wae luar biasa kok. Nggih alhamdulillah. Alhamdulillah sasampunipun nanggap jenengan. Niki panenanipun warga mriki saya ngemboko. Nah, kathah apik panenanipun. Iya. Dadi mboten dipek apike ning sing dipek niku asepe. Mulake jenengan yen Pak Lurah tesih ngasta dikendalang terus. Nah, dugi 100 tahun nggih Mang Dalang enten mriki jenggar nggih. Iya. Iya. 100 tahun gratis sitok jenengan mangke dalange nggih enten mriki. Nggih sing nanggap nggih Mbah Yitno. Enten ngalam boko. Iya. Ucapan apa cek untuk masyarakat wonten ing Gentong? Ucapane napa? Lah iki nyatane wau sonten nggih udan deres kaya ngono. Ya to ning nyatane udan alhamdulillah iso tingkas. Udan sing teko mau mujudake barokahe Gusti Allah sing disuntek ana ing Gentong ke belakangnya utawa ke lanjutannya tetep murah sandang pangan lan papan. Leres menika leres. Nggih. Nah, iki dadi ora musibah ning berkah kagem warga masyarakat wonten ing Gentong. Betul. Wis kula mboten sandonga mawon lah. Lah ngapa? Lah kula ndonga seprene mboten kabul. Lah kowe ndonga apa? Kula mung pengen siji tok modot ra modot-modot tok. Ndongake piyayi kathah ram niki. Kowe mbok nganti bongko ya ora iso. Nek nyatane ambak kowe iki duweni kekurangan, itu pasti mempunyai kelebihan. Nggih, alhamdulillah. Kelebihane iso brobosan rono rene. Kok brobosan piye? Lah kan wong cilik to, cilik kan brobos metu ngisore selakange wong-wong kan saged. Wong cendhek cilik kaya kowe apa nek kelebihan nek kekurangane? Nah, nggih enten. Kelek kelebihane apa? Kelebihane iki yo gedhe ndase. Kekurangane kan nggih kurang modot niku. Oh iya. Pokoke disyukuri mawon. Nggih. Niki nderek urun dedongake mawon Nggih. kagem warga masyarakat wonten ing Gentong, Gentong. Baron Ngawi. Heeh. Ya muga-muga dipun ijabah Gusti dongaku. Amin. Orong-orong ning pinggir sumur. Apa kuwi? Mugi warga Gentong tansah panjang umur. Amin. Orong-orong ditali kawat. Hah? Mugi warga masyarakat Gentong tansah pinaringan sehat. Amin. Orong-orong rupane ireng. Hah? Mugi ibu-ibu Gentong meteng bareng. Kosek ta iso meteng bareng. Lah napa? Kalau melahirke bareng tuwa bayi bareng ora ting criyut ngono kae.
Niku kan rezeki to. Oh, anake rezeki ya. Rezeki saking Gusti Allah. Oh. Nah, kowe ra anu ya ditomboki Mbah Lurah meneh engko. Iya. Gur tombok wae lho. Heeh. Nggih mugi sehat Mbah Lurah nggih. Panjang yuswa tutup anggenipun momong putra wayahipun. Amin amin ya rabbal Saya alamin. iki periode kepala desa di seluruh Indonesia iki tambahi 2 tahun. Nggih dados 8 tahun. Ah ya, Yes. biasa. Mugi-mugi sehat Mbah Lurah, nika saged amanah, saged beto warga masyarakat wonten ing Gentong tambah makmur. Betul. Nah, Iki ana pamundhut Mas Uncek. Nggih. Guyon sambi tetembang. Nah, nggih. Iki saka dulur Sinarawadi sing sawetara ora ketemu. Sinten? Saka ing sine Ngawi direwangi ado-ado tekan kene. Jare Mas Diko kelawan Mbah Jumadi utawa Mbah Jum lurahe sine. Oh, Mbah Lurah sini. Mbah lurah sine iki biyen setiap tahun iki mesti bayangan aku. Wow. Oh, ngaten. Riyen Ah. sakniki? Sakniki ketake dalange kecamatan gonta-ganti saiki dadi Oh, sakniki gantos. heeh gonta-ganti ning Pokoke jenengan kelarangan kok dadi ya ganti. Ini tak graji cangkemmu. So kelarangan iki. Lah kuwi dalang sing ditangkap ning kono sing paling murah dhewe aku, ngerti ora? Oh, napa nggih to? Heeh. Wis takake murah, lha kok ganti dalang sing luwih larang. Lah iki sok bakal aku ya mumbul meneh larang regaku bakal. Nggih mangunggahke melih mawon. Lah ngopo? Nggih dhuwur melih ngoten nggih. Ojo ora. Ya ampun dhuwur-dhuwur sing penting saged melampahipun sami melampahipun Betul. ngoten. Ah, iki kanthi ucapan nderek wungon wonten dalimipun Mbah Lurah Gentong. Kagem Pak Kangko lan Bu Dwi tetap sehat selalu. Amin. Amin. Insyaallah tahun ini kelurahan utawa desa sini wayangan bersih desa. Kono iki 2 tahun sekali. Alhamdulillah. Insyaallah aku entuk bocoran. Dalange jenengan nggih. Insyaallah ngono. Amin. Kula katut mboten? Hah? Kula katut mboten? Katut. Amin amin matur nuwun. Katut anu nggih ngenten iki. Hah? Tanggapan ngenten iki to? Ya katut. Lah nggih katut ngenten iki kula kan ngomong-ngomong ngenten iki. Ora. Lah kenapa? Kowe ning kono kon numbali desa kono lho. Lai. Ngopo? Ora sah melu nane. Lah ngopo ta? Nggo tumbal ra urung udan praara ra ukur. Ya ora. Iki biasane nek ora karo senengane kuwi caping gunung. Oh ngaten. Nggih, Mbah Lurah sini. Nah, iki uga ana sing lumantan WhatsApp. Nah, iki Mbak Tia Murti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Nggih. Tia Murti nyuwun request lagon sesideman kalian Yidro Asmara ingin nyekar Mamah Dwi. Wah, nggih. Mamah. Sugeng Rahayu. Mbak Tia Murti. Ya, iki wis transfer 500.000 iki penggemare Pak Kangko sing mapan ana ing Singapura, Mas Unca. Alhamdulillah, matur nuwun. Nggih Mas Joko Pilang Kenceng uga monitor. Nggih. Mas Ngadinu Pondok Ungu, heeh Mbak Tiang Murti. Heeh, yo. Daturke anu ya. Caping gununge sike. Oh, caping gunung. Ya. Kali sinten? Sinten sing ngaturke? Karo Chandra sinden ngapak. Ayo. Oh, nggih. Sing jegleng kowe ya. Siap-siap. Ayo Chan, katakan Chan. Ya, coba kaya Chan, macan. Ayo Chan, macan. Iki ya dadi pasangan bintang tamu lho cah loro iki saiki. Ya. Luar biasa. Heeh. Nggih. Heeh, ya. Macen. Nah, urip rong. Wis urip. Wis urip ket mau, jagung ya urip. Karepku mike yo. Jagong nek urip ya. Lah ya wong takone urip, ya nyong ya urip ket mau jagung nang kono. Jenengmu Chandra apa Nyong? Chandra. Lah iya kok Nyong ki. Lah ya Oh, Nyong. nyong aku Chandra Nyong. Kowe Rika. Aku uncek kok Rika. Aku uncek. Cak. Wis sesuk nek rada error lho. Andani kowe. Napa? Kuwi cah Cilacap utawa cah Banyumas utawa cah Ngapak? Nggih. Wong Ngapak ki omongane kaya kowe. Teyeng ora jane teyeng apa ora Rika? Aku menungso. Teyeng wesi po. Aku menungso kok teyengen. Lho Mas Uncek, bahasa ngapak itu gue wis terkenal, wis mandan familiar. Malah kayane wong-wong kene, wong-wong Ngawi iki malah teyeng kabeh jane asline. Kowe iso kepruke wong lho. Piyayi ganteng-gantenge yo enak teyengen lho. Gek putih-putih yo enak teyengen. Kowe iso kepruke wong ndang bareng kowe kok. Surunge wong-wong ngepruke nyong ngepruki Rika disit. Teyeng kuwi
teyeng kuwi maksudnya bisa. Kok bisa apa ora? Kok teyeng apa ora bahasane nyong? Oh, tayang kuwi bisa. Oh, bisa kuwi ula ya. Ula ki nyokon dasmu lho, Cek. Suwe-suwe kok pegel aku. Pegel pijet. Maksudnya iki nek Pegel. cara kene kuwi bisa utawa iso, nek cara Banyumas teyeng kuwi lho maksudnya. Persamaan kata. Oh, alah ngoten to. Heeh. Nggih, Paham? paham. Ya. Yakni. Dan Ya, Pak. ngucapke salam kanggo masyarakat ana Gentong. Nggih taun kepungkur kowe melu rene ra? Kayane Enggak. ora apa ya Pak Ora. ya? Kayak Kayane karo ora nyong ora uget-uget. kelingan lah. Ora kelingan ya? Anggap duit wis entek Rika lali ya Rika. Iya. Ben ki ning kono kae lho madhepe Ah. rene. Apa iya? nyong anak? Hah? Nyong anak? Ah, nyong sapa? Nyong anak nang kene apa ora gemien kayane ora lah kelalen. Mbah aku ya ora roh. Takok aku senapa det kono. Ya Biyen Pak. karo Eka uget-uget. Oh, ya Oh, kelalen. Ah. Ya, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur nuwun Rika kabeh nyong kabeh muga-muga sing slamet kabeh. Amin. Sukses lancar rezekine sing jawab salam, sing ngewehi salam muga-muga ya sing berkah uripe. Tandur-tandur panen-panen ya sing apa jenenge sing batri kabeh ya, oke? Oke. Iya, nang kene nandure apa? Pari. Nandur pari. Iya. Oh iya, muga-muga parine ya sing lemu-lemu kaya nyong. Wah. Dadine larang ya Bu ya. Aja kaya uncak silik nggo slilit tok. Aku bayangke Ngapa? selilit semene iki cangkeme sepiro. Dong sampean lho gone Nggo wingi slilit. bintang tamu kau ketuget. Sikit Ah. dari intik-intik kayak gini gena-gena ora. Siliken. Iki ki ora dipek apike iki ora. Apa Ya ini? iki kene Mbah Lurah ki nimbali kene. Ki mergo mesake karo asepe apik ngono lho. Mergane. Asepe. Asep apa? Kowe pengen asep? Nyedok apa Kanggo? Kok sing dimasani kowe kok dudu aku. Sampeyan kuwe kok. Asepe kuwi yen bar nanggap Pak Kangko, insyaallah ki rezekine ki tambah kathah Iya, ngono jelas, lho. amin. Wargane ki sehat kabeh. Mbak Lurah sing tukang tombok ya moga-moga sing sehat, sing semangat Ya, terus. amin amin amin. Ora mbotongake. Apa? Muga-muga Mbah Lurah enggal pikantuk jodoh. Oh, Mbak Lurah sendirian tuh. Sendirian kowe jare golek jodoh. Ya, karo Mbak Lurah masa kayak Mbak karo putune. Alalah Masa nyong kaya karo kakine. Alah oke saiki berita-berita kae Mbah mangan putu yo kae ra ukur. Lambe golek ngomong. Ning ya bener kok kowe kok. Cak. Bener Cak, aku ya kerep weruh kuwi. Lah, Nek kiai sepuh terus rabi sak anake sak putune ini Nah. biasa. Nah. Nek sing tuwek sing apa jenenge sing tuwek ki sing Wedok. Putri. lanang kuwi sah-sah wae. Sah-sah mawon. Sing mencurigakan iki lek rabi sing tuwek ki sing wedok. Kok saged mencurigakan? Iya no. Sing tuwek kuwi lek sing lanang tuwek rabi nom iki biasa. Sing Biasa. lanang biasa ki Oke. wong wedok tuwek rabi cah lanang nom. Kuwi ana kejadian. Kenapa, Pak? Niku pripun? Enek cah lanang nom, kuwi Nom. anake wong melarat ora duwe gawean, Nggih. nganggur. Nggih. Ya ta? Kuwi pengen sugih, ning ora gelem nyambut gawe. Oh. Lah, makasane gelem dirabi karo rondo tuwek umure 7 nek ora kleru. Oh, Tidak niku. itu dirabi pamriye cah lanang mau gen entuk bondo donyane rondo tuwek mau. Warisan kuwi ora mergo tresno, Oh, mergo pengen sugih. Mergo bondo. Karepe rabi setahun, 2 tahun, 3 tahun, wi rondone mau mati, lah sing lanang mau entuk warisan saka bojone. Lah, rabi tenan, Cek. Entuk 3 dina iki sing mati malah cah lanange mau. Mutiar. Lah, Lah, niku- kok bisa, Pak? kok saged lho? Kan Iya. sinom. Sing mati malah cah lanange mau bareng dititi divisum. Matine cah lanang mau mergo keracunan susu sing kadaluwarsa. Ngerti ora? Walah. Kepengen kamu? Ngapa? Kepengen keracunan susu kadaluarsa? Gak, aku pengen uripku dawa. Yo, capek gunung sing Nggih. sing jenggreng kuncek. Ayo, Siap. jenggreng Chandra Kuwatra kowe.
kaget no, sak kuat-kuate lah. Saben mencap-mencep kowe lho kowe. Ora. Saben bengi. Iku ora cara ngapak to. Ora nang apa sih? Tak kira jengkok ngapak. Ora anak. Nyawang. Ora mudun barang kaya Ya yo yo. dipaske ngene lho. Apa ana jenglek kok mburi ya. Kok ngarepe mbok karuan kenek ora kok mburi yo mlecet. Ngawur ae lho. Ayo. Iya Jan, krasa ora jengleng ucap. Malah kayak dolanan pitik-pitikan sing tuk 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 tuk. Dolanan pitik-pitikan sing diunter ketep dicer. Sampean malah kayak gue dadi sampean iki kudune sing gagah, dadanya dibuka. Iki ditakoki krasa pura kok malah ngeloke kaya pitik-pitikan. Lah ya berarti kan ora kerasa, ora kayak pitik-pitik kayak kiye, kena ora. Mosok Mas Lemet ngono ora krasa. Ora, Oh, mungkin lah kurang iki dhuwur. ayu-ayu pati rasa pisan. Klangenamu Mbah Lurah kok. Ngene, Piye? nang dhuwur dingklik ndan, jel kang ngene. Nang kene. Nang kene jajal main mandan dhuwur. Jangkrik. Nah, kan mandan mending satu tingkat. Pas. Yo, yo wis, manut. Madhep rene to? Mari mending. Rene lho. Nah, wah lumayan lah. Lumayan nang apa? Iso adep-adepan ngoten lho. Oh, lek ning isor iso ada depan ora? Ya adep-adepane to. Wo. Adep-adepan piye? Irungmu nang ndi, Ndra? Nang dhuwur. Kok nang dhuwur piye to? Kepriwe sih kadene mek omong-omongan kudune nyawang. Ora, kowe iki raimu tek rene irunge iki. Wis to. Ana irunge kok. Endi ya? Ana lagi. Chandra ki normal, lambe Normal. irung kuping duwe. Duwe. Alah ke raine rata le Pak Le. Sing ndi? Yo rai rata yo ngene kok irung yo. Ya ora lah ya nyenil semending lah irunge. Menil. Heeh. Urene menile. Masa sak jagung ngono ora nek. Sing jagongan ki sing disawang raine, ngerti ta? Lah nggih niki kula jagoan ngerai karo rai kian. Kuwi rai apa? Genar rai lok. Ya kan dhuwur. Ayo, munggah. Oke. Weh, barang Iya. copot blangkon nek ndasmu kaya melon malah. Matur nuwun. Memang- Ajar karo tak gundul aku. Gen kleru bojoku ngemiki anake gen kleru ngono lho seru. Weh, duwe bojo ta kowe? Ya alhamdulillah pun wonten wanita keblinger. Anu wong. Asu. Biasa bae. Ya, wong. Wong anggere ditakoni wonge dijawab. Lah nek wong. takokmu iki tok nyepeleke kok. Jenenge menungso jodoh ya karo menungso. Oh, Lah kok berarti takok wong. wong. Ya normal. Normal, Dhuwur. dhuwur. Sesapa wonge? Ya sak kowe kuwi lho. Bijak apa bojone? Eh, Mesti mripate isa nyawang. ya iso. Oh. Iso kae jenenge ciri khas wanita solehah sing pengen mlebu swarga iki bojoku. Mergane. Ngopeni anak terani ayah. Ngono lho. Wong kuwi kanthi iso duwe anak loro kok, Jan. Napa nggih, Pak? Iya. Punya putra jenengan? Duwe Wah, hebat. Mirip siapa, Mas? Tanggane mirip. mirip aku. Oh. Mirip tanggane iki bojoku gendaan kok. Lah asline kok arep bubrah omah-omah iki. Lah asline apa ngenteni dudaku ngono wong. Rasudi. Lah ngopo Rasudi? Lah wong raine kaya bebek anyang-anyangan ku. Alah rasa Wong kene ganteng-ganteng sampean apa? rasa nyawang rai. Lah Engko ngapa? dikei fotone artis-artis kae kan yo padha ae to. Nah, wis rasa disawang Lah wong raine. wanita ki kudune dilindungi lah sampean. Ya kowe tak lindungi. Gimana caranya melindungi wong gede-gede nyong? Lah aku kan iso melindungi kene. Nah, Lah sing dhuwur. ben rapopo sedekahke. Jahit. Ayo, kang dhuwur. Edan pripun lho. Jenenge kan yo sedekah, sing penting iso raman. Mbok madhep rene yo. Madhep rene. Gila nyong. Gila, Iya. gila. Nek cara kene gila, nek cara kono gila. Gila. Yen memajang
Janur kuning Wes kerasa? lumayan, tapi coba setelah ini 3 kali ya, jeleng gitu. Oke. Coba kamu bisa nggak tunjukkan kamu Wah, wong lanang. mampu nggak? Mampu. Oke. Kuda-kuda dulu nggak? Gak. Oh, enggak. Udah gede gede kok. Oh ya nek kowe apa ya? Kinjeng-kinjengan iki. Kambang wae watan gunung ayo Malah kaya lutung. Ngenteni. ayo kethek dimainke kethek dimainke kethek dimainke kethek dimainke kethek dimainke tek ketek Piye nyok? mumbul Nyok? Hah? mumbul tek Ping 3. ping 3 Wes ta? Ya, Ping pira to lumayan. ki mau? Ki ping mau ping? 4 Oh, ping papat to? ping 4 Oh, kokean berarti aji wis tok. Wes. oh iya oh alah arep ngairani tuyul ora tegel pocong keciliken Ora apa-apa, mbok lokke tuyul ra apa-apa. Nyataku ki ya modele kaya tuyul. Kok iso? Asline aku ya tuyul tenan kok. Kok iso tuyul? Lah piye lunga kok nyambut gawe golek duit. Heeh. Tekan ngomah gur dimiki tok. Kon lunga meneh golek duit lho. Prayo Demi bojomu to. Prayo tuyul kok. pede Apa lah? amat pede amat ki lho Kok pede sing mburi kae kaya ora krungu Pak Dalang kaya ora weruh Pak Dalang Ora coba weruh. coba maring ora weruh Apa? sing mburi ora weruh gundule sampean Mbok men ora roh gundulku sing penting roh gundulmu. ngono ya sini coba kamu gantian suaramu kayak apa Yo. Kecitan. Wis. Pacitan. Lah kula. Iso kecepet iki lho. Lah kula napa kula? Mbok apa kamu? kecitan Dumai Mbak Lurah Gentong Kleru. Lah kleru wong pacitan ku pacitane pirang-pirang gedange gede-gede Lah iya. muntule ya gede-gede Apa kuwi muntul? muntul ini ada muntul ini namanya muntul Muntulnya apa to? Pak? muntul gue panggonane nang jero warnane coklat Wah, bentek-bentek nek Telo, nek telo nek nek ngarane telo. digodhog Heeh. mempur nek ora kacel kuwi jenenge muntul kacel. nang kene ana muntul Bu Muntulmu kacel ora, Pak? ah nandur muntul ya Heeh. muntulnya kacel apa ah Gembur. gembur Gembur. Lek kacel iki piye? mempur ah Lek kacel iki nek piye? kacele katos lah Pak digodhog ora dicakot angel lho gue ora Oh. patut Nek kacel ki atos. Mm-mm. Nembuk mempur Oh, mempur. mbok mempur. kowe mempur apa kacel Aku mempur. Iya. Pacitan. Maju Yai. Aku tak sing mundur. Sahar kudune wes tombok cangkem tenan iki. kenapa Kenapa? lah ya kenapa mau joget tuh penak-penak iringannya luar biasa Bar kok kono madhep ora ngerti kok kena bokongmu. Ku mikir notok kene. kenang temenan
tenanan. Keneng tenanan. Baleni kudune. Baleni kepiye? Mbok baleni keneng. Lho kendangane penak banget, kendangane kudune kendangane nggo wong sing jogete iki gedhe dhuwur. Semangat ora intil-intil kaya sampean. Ya nenge iki kok ya. Iki intil-intil niki. Nek sing cilik kendangane kepriwe kudune? Ya intil-intil Ya mau. kepriwe? Ora. Enggak mau. Eno man. Oh, sik urung. Urung. Urung tak. Selain ibu-ibu kan. Ayo. Panas Panasudan aling-aling Ya. capek gunung gunung capek gunung ayo tanah bali ngulon temu wong edan dijak kelon Kentil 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 Kiam kiam kentil kentil kiam kiam piang kentil kiam tuku mireng rupane abang kesemireng ya karo brambang Caping gunung dibon gantos lagu Kendil Geyong. Nggih, sugeng dalu Mas Kangko. Salam kagem sedaya pamirsa lumantar channel Dewi Solaras Indonesia. Wilujeng mirsani. Salam kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dewi Kangko dimanapun berada. Saking Mas Giono Siwalan. Ya, uga Mama Haryasena dan teman-teman moderator di channel Dewi Solaras Indonesia, Mas Uncak. nggih salam mugi kagem Bos Tarno Tania Jaya Nggih. mobilnya rusak wingi jare ya ya Mika penonton konten channel mencapai 2100 pasang mata. luar biasa. mugi sedaya pinaringan sehat Amin. lancar rezekinipun Nggih. Uga engkang mapan wonten ing TikTok. Nah, uga kata sangat ingin mersani ngaten 1300 dari pomo dikelumpukke ning kene nggone ora muat. nggih alhamdulillah sing ndongake kathah luar Kanca-kanca biasa jake kesuwen nek domrai. semangat Malah tambah semangat toh Pak. Tidak ada yang ngantuk, tidak ada yang Betul. ngantuk. Kuwi sing madoh kuwi ngopo kuwi. Iya. Aku kelingan anu gong sinone ning Jakarta nggih mben. pripun Ditabung mak. Wah. Ayo sesuk nggawa dhewe. Ha. Kanca-kanca siap-siap golek apa jenenge kuwi utangan kur. damel napa kok Lah nggo ngapa Pak? Kur barang nggo ngapa? kur damel napa Kur kredit usaha rakyat kuwi lho. oh tak kira kur ki nyeluk pitik Ora, sesuk kan awake dhewe sak kanca tanggal 23 kuwi lak ditimbali karo Pak Direktur Utama Bank BRI Pusat Jakarta. Alhamdulillah. Niku tanggapan apa ditagih utang? Tanggapan. Oh tanggapan, alhamdulillah. Mula takon gawa surat anu kur kuwi mau. BPKB ini digawa dhewe-dhewe. Wong pentuk karo Pak Dirut Utama Bank BRI ning Jakarta. Tenang cok sida wis lunas. Ya. Kita kari berangkat untuk menghibur. Alhamdulillah. Nah, siap-siap go. Ya. Go. Ya. Ayo bareng ya. Jane sesuk bengi ning gandeng kanca-kanca sesuk bengi do ora iso enek sing ngejob aku tak batalke. Demi kanca-kanca Dewi Solaras Indonesia. Iki tenanan, Bu. Tuh tenang. Tenanan. Oh, tenanan to, Pak. Jenenge pemimpin sing mikirke Biyen. anak buah ki Lah, ngene iki.
anak buah salah siji ra iso melu. Iya, Trimo ra nampa job. Baik kabeh. Nah, Itu jenengan batalaken nggih, Pak? Batake. Oh, pantesan langsung dadakan sing luar biasa hari selanjutnya ya, Pak. Iya, dijoli karo Jakarta. Gusti Allah. Maune arep ditanggap Bang Dul, saiki ditanggap Bang BRI. Alhamdulillah. Masalahnya apa? Bang Dul saiki Sing Bang BRI. Bang BRI. Kok somben Bang Tut. Aku saking cintaku karo sing ngendang, tak batake. Tibake Pak Kanggo ora normal ya saiki. Ngopo? Oh, cintane padha lanange. Sik to. Neng rombongan suatu pagelaran seperti ini. Nggih. Widalang kuwi bojone pengendang. Oh, dalang. Mergo sing ngladeni solahe dalang kuwi pengendang. Cara anu ki sing nyopir, cara bis sing nyetir. Oh. Itu harus menjadi satu ya, kok ya, Jadi Pak, ya? satu. Ketika sing ngendang kok ra iso, dimo tak batalke. Ora golek Duit golek liyane iso nggone aku. Kanca-kanca ora iso mangkat kabeh, tak batalke. Kecuali duweke sithik mangkat wong 15. Ora cewek, sing do cewek do melu. Heeh, ya. Usul. Ya mangkat jam 11 umben ning Jakarta. Ya. Siap. Wis disiapi karo wong jenenge sing nanggap dirut. Bang BRI dalange wis disiapi hotel bintang 5. Wah, jos e. Rik. Para yoga melu Yoga. dalange ya. Ora yoga dikekne gor. Sumu. Niku luwe becik enten gor ki malah apik. Lah, apa, Mas? Bang wingi nek Jakarta. Ketake disewake hotel. Apa hotele piye hotel? Kenapa Hotel hotelnya? temboke lho. Tembake piye? Kenapa? Wah, tulisane ki neko-neko. Apa? Rupane ana sing coklat, ana sing klawu. Ya ya. Kuwi ngerti pura? Nah, Regete ra ukur kae. Oh, oh. Ngono lah, ana Kowe nemu apa ning isor bantal nemu apa? sutra. Aku gak turu karo sing ngendang jaipong ae lho. Ah, Gogo. kan Mas Gogo. Tak Bre. kira wonge brengosen ya gagah gedhe dhuwur apik to. Terus? Tibake ora ngeloni aku lho ya. Aku ya ngono. Emang aku lelaki apapun aku ya ngono. Centra-centra ana. Kancaku benggole turu gelar jarit. Terus Jadi gelar jaritan wis spray wis disepray ini Iya. saking merindingnya ya nyawang spray ini gelar jarit nembe bisa turu. Oh iya, Kancaku. oh iya sprayne nek megone barang kok ya. Aku ya nemu baru magic barang. Power. Ketoke nyewake hotel. Yo dibaca hotel kuwi mau. Ayo Mas. Iya. Bareng ya. Ya. 1 2 3. Ya, ya. Semangat tenan sing kendang. Ketoke wegah suwuk.